Iku iza kunta nalikane ono siroho ifaniku wedi min ahadin marang wong suwiji dororon ing bahaya. Saman kuatir disampet wong. Wah ono ngancam sih tak sampet gak remu mati merangkang kan. Tak tembak kan bengi-bengi. Saman diancam wong sing wis kelas berat supaya bleset. Muka tadi kiai ancamane apa tuh? Pasti kiai dimungsoi. Hukum berjuang nanggomo kaya Kanjeng Nabi ono Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Mungsoe gak karuan untuk membunuh sampean. Carane kaya apa? Fasol limo ke sembahyang ngocira ba'dal maghribi sause salat maghrib. Rakaat ing rong rakaat sampean sembahyang sause salat maghrib rong rakaat. Sing diwaca gampang ae. Fatihah karo ayat kursi. Fatihah ayat kursi, Fatihah ayat kursi, rong rekaat. Fa'idhakan analikani ono akhiru cadatin opo pungkasan yang sujud minduma songo rekaat ini. Konek kapan sujud terakhir, sujudnya kan ping papat ya, rong rekaat, loro-loro. Sujud yang terakhir, ojo langsung tangi. Karo sujud fakrok mongko moco siro ayat al kursi ing ayat kursi salah sama ratin telung ambalan. Saman mau tak moco ayat kursi peng telu. Karo sujud itu wa antau tay siro sajitun ke sujud. Tapi dieling-eling wa idza wasalta nalikane tumeka sira ila qouli marang dawuh Allah taala wala ya'udhu hizuma wa wal aliyul azim. Makarin bulan balenono siro dalika emang kono walaya utu hirduma wawal aliul azim salasan ping telu salah samarten telu ngambalan. Iku sujud terakhir maca ayat kursi ping telu terus ben walaya utu hirduma wawal azim baleni ping telu berarti ping songo ayat kursi ini ping telu walaya utu ini kan ping songo. Nalikane sampean wata kula ngucap suwi asna iki ro atika dalam tengah-tengahe maca sira ayat kursi mau nalikane sujud sama ndonga iki lho niki ganti cara Jawa gak oleh mergo iki keadaan sholat gak kena ndonga cara Jawa nek di luar sholat boleh ndongane kudu cara Arab nek cara Jawa batal sampean itu diapalno. Dungane apa? Allahumma wa Allah khul. Nah ini mungkin ngudari jenengan antarane kula lan antara fulan sapa sing ngancam sama apa nembak mati. Bin fulanah dolek jenenge mbokne, soalnya jenengan mbok iku klebu nalikane ndonga lho jenenge Pak gak katut, jenenge mbok Zaid anake Zainab. Jenenge mbok katut. Makhluk tak koyo oleh mudari sampean miuta misah sampean kene bainas sama alat antara langit lan bumi wa aljim fahumugi makna murad ya nutup sampean rawe ing cangkeme fulan anisa kula kama aljam tak koyo oleh nutup sampean rong ngendhaleni asawakno niki masuk tang cangkem dikendhaleni ya tutup asiba ing binatang buas andalyal songo Nabi Daniel. Nabi Daniel nabi sing kancane macan. Oh, macan malah ditumpahi. Alaihi salam. Wa bi haqi hadzal ayat lan kelawan haqi iki lah ayat kursi asyarifah kang mulya. Wis titik ku diapalno. Diwaca bulan baleni karo sujud akhir. Nalikane sembahyang hajat rong rakaat mau. Hasilnya kaya apa? Fa innaka sak temene sira ku tak man aman sira saru ing gangguane fulan mau. Wis disantet sampai ping 27. Gak ono gunane rontok dhewe. Setuwur ngono bae tatapan antara walaya udhu karo serangane. Walaya udhu dadi sinar putih, serangane santet sinar merah, tatapan dhuwur. Regrek gak sistem lebu sambal kata nembu balik ngenek uangnya dewi itu lo merawas nonnya nyantet uang sing
Wih pengalaman dungo, waduh mengang bal juan temen ono tembok teyen natap dasi dewi. Ono tanya tuh balik tatap no tembok yang menatap dodo nih. Ya sih itu kesantet dewi. Gara-gara dungo nih narutu bikal ada ya. Sendiri terus ya wajah jam tak fahu. Wajah jam lan ngendaleni sopa Allah atau nutup Allah. Fau ing cangkeme fulan angka songko siro. Hataya takalam saya ngomong, katalaya takalam saya orang-orang ngomong fulan. Fi kamarang siro ilabi khairin kejobo kelawan bagus. Malah ngomongnya apa, malah dadi saya, malah dadi konco asale mungsuh gak karuan. Eh kita ini tunggu-tunggu lagi, tunggu ini kanggo sampean nalikane wis dadi kiai. Supaya cek iso tolak-tolak belai cek adike bal-balan karo poro wong-wong sing angkara murka.